Iki dino di nganane ke semua kliwon situ lagi minggu paing. Wah, boleh puntutan lah. Nentok gonggeng engko. Ya pasti 53 nih. Agak 93 ya 53. Mergo masuk cuan ada pastilah. Nah, nomor tunggu ya. Untuk cuan untuk bengi, gengge tak gunung tak tuku. Kena kopi le? Kopi to, Pak. Wis ora tau nggo kaya kaya njaluk kopi. Bayu tak dan-dan kalau nek gelem. Nasung talang-talang matamu. Cono kopi no. Gekno tutup teng paing bengi. Santai-santai. Dah. Karat ngono. Kopi gini lho dhewe kok. Ostrok. Kopi dari loro, jadi ngopi-ngopi malah dari siji gendekno jeng iki. Wis ra tau mek koyo. Kupa kopi. Masane kopi ra tuku. Sik ngeduk banyu sik. Duh, gak sentek. Pak, gak sentek. Wis babakmu. Mas kamu. Ini gak sentak utang-utang no. Kok sempat sampai ngegedek lho. Nggo bakar. Matang-matang kok. Cuk. Gedek dine nyapa nyembano. Gedek wis sempal kabeh cek kok nyembano ndi. Pak kowe jian asu tenan no. Patok wae tak angkat apa meneh jempal-jempalan gedek ngono. Bong. Pengen kopi tenan aku. Belum entek. Alah, gasal kayak uyah. Belum wis. Asin karepe, rasin wis. Yo ya sakeh iki gulane entek uyah wae. Oh. Kopi dari ngopi deh, tidak ngekno kok kapan dilawan. Halo Pak, kopi ini jadi. Kopi kuat jadi. Gasnya lo teh, kopi jadi kopi jadi ngongkon, setrok ngekno kopi. Ngene. Sing cerdas anak soleh ngono kuwi. Langsung kopi jadi kedua. Dong iki aku ya cerdas, Pak. Ning aku ya kurang asupan gizi, ndak piye. Kowe mudine ya nggo enggak rumah ra nomor janjane iki tau. Teman. Tahu bini sih. Gua masih ngombe kok. Wah. Di kopi kok rasanya kok banyu laut pas gede gitu apa ya Bang Jiwa? Gulane entek Pak, anane to. Enak. Ya. Kaya kayak uyah, nek gelem ya ngombe, ra gelem ya wis. Wong njaluk kopi mesti ana kopi to. Tak kayak uyah iki ben kowe gak kena kencing manis, Pak. Ya mak kamu. Iki mbok kayak uyah, aku malah dah tinggi budrek kau mikir gue. Ya lha apa rek, Pak? Mbok catet penyatet warisan gak aku to. Gorene Kamu. Aku lagi ngeramal nomor. Lah wong nomor mbok ramal kok cuaca. Iki meneng cak teman wae iki lho. Ya wis Pak, kesana suwe. Kok njaluk DT tak yang-yangan. Yang-yangan. Sunat burung garing yang-yangan. Alah, gatel-gatel, Pak. Mbok kowe tekan mati lho ora bakal entuk. Mungkin terus wis lapor ae. Kudune entuk iki. Beres-beres engko. Alah, gatel-gatel, jal ndok ora.
Konek kasih itu tak dong seperti. Wah, ini ke sini, ini ke sini, ini ke sini. Tuan lagi. Alah, silet. Juh, anak telepon, dungan walak tok nih. Nanti bapak piye mikir tak sampai anda iso gagal terus, tapi ini ketok into. Ini ke sini dan ini ke sini.